Pakunjaran disekso sampai tidak.
cespleng. Ono cara sing cespleng. Partisara tetep diulungke sampean. Merga Raganata niku gadah bojo. Arek Raganata kabut layang, apa abot bojo. Kok nganti Raganata abot layang, bojone isih ayu, bojone gonjak mawon. Aku cari monggo. Awake dhewe kudu tansah memuji ana panguwasane Gusti muga-muga wae ramamuga isih semoga emok ning riwan aku iki babar pisan ora tau nembung lawan. Oh, meneh kok cerdas. Ngate carane. Ayo, boten maido wong sampean sik Joko. Perkara ngeten iki, manut kula. Ngono. Kan kontan. Mendarien. Mengen kula ndang iki. Yes. Denayu. apa jambra? Nak boten supe kalih kula. Ora capet-capet tapi seling hari sampeyan. Kula sowan mriki badhe ngaturi kabar. Ngaturi kabar apa jam? Dereng pireng. Lho. Pripun jenengan? Kertosana geger gembere werewer campuh perang. Wes aja dirembuk perkara wis kadung mati ya wis. Ora usah dipikir banget. Sing kula pikir niku mboten ingkang garwa. Kula niku mikir sampean, merga kula sakake. Kula niku nek ana rondo sakake niku tenan. Kan raketan piye wae. Kuwi garwaku sing tak tresnani. Lah kok malah tembokmu ora usah dipikir jane iki piye jabrak. Mun ngeten sing pun sedo nggih pun kadung. Sing dipikir awake dhewe kare anak-anake sakake niku pun mboten duwe bapak, goleke bapak bel. Apik dibangun tangga apa meneh elek lho nggih ta mboten. Niki enten sing ajeng purun ngepek bojo rondo, ngepek sampean. Ana pawongan sing bakal leres randhaku. Siyange tese Joko. Sopo jambrak? Pengen pirsa? Joko sing kepengin munut karo sampean. Kowe bakalen duwe bapak anyar. Ndani nggih. Hai, dagangan masuk dagangan. Mlakune. Oh. Sangat reca. Yo, ingkang badhe mundhut karo panjenengan. Lho. Ndoro pelor waja. Lho, tak luwih nom gajah petingan. Apa petingane? Lho, petingane bengose. Lho. Wong wedok kagungan garwa ngeten iki senengen brengos gedhe. Sampeyan diambung niki sepisan. 7 dina isih seri. Lho. Saiki calon bapak pun kula tembung bres res korek kula tak nunggu coba. Boten sapuh ambali melih. Kadine Raganata iki aku. Pramila gelem panjenengan menika dados garwa kula. Nika ampun pun ora bakal, Den. Yai Telaraja.
Senajan to kowe iki luwih enom, luwih gagah, luwih bagus katimbang garwaku Kang Mas Logonata. Ning aku ora bakal nampa katresnanmu, aku ora sudi dadi garwamu. Dadi kowe ora gelem dadi garwaku. Ning dina iki aku bakal kelakon duweni kuwi senajan kowe ora gelem dadi garwaku. Artine ndak apa kowe? Nyuwun pangapunten Paman Balawaja. Menawi sampun wani nyepalani dumateng panjenengan. Awit panjenengan badhe kutha-mutha kalian Kanjeng Ibu. Kowe mono salah ing panampa. Aku iki ora mutha-mutha kawan. Panjenengan badhe nuntut garwa kalian Ibu Kuntar. Iya, Paman Balawaja. Panjenengan kalian Kanjeng Rama Raganata menika mamitra. Menapa to tegesipun mamitra? Bantu binantu mat sinamat nunyun kanthi sangat dumateng panjenengan. Ampun lajengaken panjenengan tresnani kalian Kanjeng Ibu Kuntar. yo kene ora tak bacutake. Mergo kowe durung ngerti satrane wong tuamu lanang Raganata. Mergo wong tuamu Raganata saiki wis tumekane pati. Sampun sih. Menawi Kanjeng Rama Yo meneh. Aku Pelorwaja. kowe Pelorwaja. Pelorwaja. Legermu manungsa nanging watak lan tumindak murah bedane kaya kewan kang sekeliling papan. Yen pancen klar bajut tresno kali Kanjeng Ibu Kuntar, mengkene bakal ana pepalan. Sopo nganti kepala? Purnomo sing dadi pepalan. Tak singkirake Purnomo. Rangkep pitu Pelorwaja. Purnomo ora mundur. Oh, sawangan. Prajurit! Mate. Purnomo kae wani kalane kawan. Kok kendel kowe? Aku ke Purnomo. Wah, cing. Jenengmu sapa le? Aku Purnomo. Purnomo. Kulite kuning. Bocahe bagus. Rambute gondrong. Iki mana mo? Nggih ngapo? Mo, Piye jlamrat? kowe iki aja ngamuk. Nek kowe ngamuk ilang bagusmu. Kowe kok ngamuk iki roh ta ora karepe roh ta ora? Karepe piye jlamrat? Kowe iki aja ngamuk. Mergo kowe iki arep digawekno adik. Kowe iku arep digawekno adik. Ibumu dipundhut garwa Ndara Pelorwaja. Prajian pejamret. Ya niku. Dek. Bro. Anakku didoni. Sajane bocah cilik dol gerak.
kendel kowe. Pancen aku bocah kendel. Andre omongan. Kaya bocah wani kowe. Aku bocah wani. Lah aku iki wong tuwa mbok itu. Dene ora. Iya dalah. Saiki. Lah kendel tenan Iya. ora jajal sik. Nek anjene kowe bocah kendel tenan, idoni neh. Maksudnya karo kowe. Jubres malah. Kata iku ben wedi malah jubres. Cecori. Oke. Piye Jabra? Arep janton karo Purnomo. Kita loro cah iki. Senang. Tak peres cah iki. Urung-urung sapa iki urung-urung. Urung tuwa dicek kangene. Aturamu. Piye? Ojo gadulan iki. Keri. Aduh penake, Bro. Mateni. Aduh. Yo ora iso ngamuk, asal kok keri kok. Aduh. Piye? Kakek mete kowe. Ayo, cari aku jangan. Piye? Ayo, colke aku ada orang. Dora aja. Niki bocah kurang ajar. Wani kali kula, wani kali sampean. Bocah kaya ngeten iki. Cara kula lho. Caramu kepiye? Apa prajurit? Cepatnya dia gantungan. Purnomo gantung. Gelem dikundut garwa, Purnomo ora diajar, Purnomo ora digantung. Anjene sampean iku wong wedok sing medhit. Lah wong duwe bothok sak to kok dijaluk wong ora oleh. Lah. Wong barang yo ora kalong ora cuwil to. Kok ora aku sing dadi wedok lah tak dum-dumno. Sapa sing buta tak wehi? Alah. Dari sampean lho niki. Uripe Purnomo niki kari sampean. Ya yo, dulurmu iso mati agar kok ora gelem. Rion, tetep boten gelem. Toh, nonton Purnomo digantung. Kula sing badhe ngabani gantungan dipun suwarakaken. Siap. Prajurit! Mohon perhatian. Purnomo bakal nampa pidana gantung. Sing menehi bobo aku, sing narik tali kowe kabeh.
siji tali ditarik sithik ae mek bocahe ben redeg hitungan loro kali ane ditambahi sithik bocahe ben nangis hitungan telu kali anti tambahi sing bianter gulune kecil tawar pedhot ndase kenting paham? Jelas? Yoro keluarga Kertosana didamel ngenes sak ngenes-ngenese arepmu Ragana totokno hukuman ben nonton anake digantung prajurit Ragana to luari saka pakujar sandika siapa kene opo garwan putraku engko gadang kalian papan mergo kabeh kang nukuti kowe yen layang parti sorong ulungke ora tanganku ora bakal ana kedadian sing Selam-selam. ini saiki kowe iki dadi wong kalah maune bupati saiki kowe urip ning jero hukuman lara kabeh kowe saiki dadi wong susah kowe saiki dadi wong miskin besok tak daftarno PKH kowe mergo kowe susah kowe pengen jeneng darat nek kepengen seneng iso guyu iki ana tontonan lucu gratis gak usah bayar. tontonan kuwi opo jam? Nek kowe roh mesti guyu kepingkel-pingkel tenan. Opo kuwi coba? Kepengen nonton tontonan sing lucu? Kae lho tontonan cukup aku wae sing nandhang kelakon iki aja nganti nyambet kawan putraku. Aja Purnomo sing kok gantung aku wae. Rene, bar-barane kok ngono ya, kon bayani. Ragana to. Tresno karo Purnomo. Aku tresno kawan putraku. Kowe tresno karo Purnomo. Sayang anak. Aku tonton aja kedep mripatmu. Iya. Jaluk amu piye? Purnomo ora digantung. Purnomo cukup gantung. Ana syarate. Apa syarate jam? Dodok. Ya dodok. Dodok. Oh. Kesel pijeti. pantes setan hancur kowe. Oh. Rumah kami. Yo senengen kowe. Ana syaratine. Dur syarat kuwi opo? Biru semo ke sapa? Kuwi garwaku. Iki seneng. Aku tresno. Nek seneng bojomu piye? Dadi Purnomo iso wal saka gantungan. Iya. Bojoku kudu tak pegat. Betul. Yen wis tak pegat, karepen dirabeni kelawan Pelorojo. Betul. walah prajurit. Siji. Ojo dilabrak. Ojo dilabrak. Kandhani apik-apik malah ngekon wong. Loro. Aku wae sing kok gantung ojo putraku Purnomo. Bengi iki aku dadi malaikat tukang jabut nyawa. Aja sembrono apa
pun bener. Pelor Wojo kok dilawan. Nggih. Kok wani kok karo Pelor Wojo. Wani Pelor Wojo. Oh, iya. Boten namung Raganata. Sak bojone sak anake wedok sedaya seret lebetke pakunjaran ben ringkok ning pakunjaran. Prajurit, hindake. Prajurit! Prajurit! Balik! Ribut. Enten nopo? Ribut. Berak kalian. Neng wong wedok-wedok iku aja ngomongi lho. Nek wong wedok-wedok mbok omongi, mundhak aku do isin-isin. Oh, nggih. Asli. Nggih. Aku nek ana wong mati wedi. Kae iki kok. Masuk kalian iki. Ora. Nggih. Purnama? Nggih. Iki mati iki. Nggih. Buak sing adoh. Nggih. Golek bulan kawak. Endem sing biru. Pirang meter? 10 meter. Wes ah. Ora kurang jero-jero medeni wong akeh. Oh, nggih. Kok? Layang Partisara ora entuk. Bojo ya ora entuk. Pun ngeten mawon ah. Dadi wakil ratu tanpa nganggo layang Partisara. Apa bisa? Saged sampean dadi-dadine ora trima. Ora waduh padon Ning bojo. Perkara wong wedok gampang cin. Aja mung Halo senenge wong tuwa. Kula golekno perawan. aku mbok goleke perawan. Nembe tunangan. Wah, Dereng dadi nganten. ayo apa ora? Jenenge niku Pramuni dijaluk. Lho, Ngono. nggih. Dibalono. Sandika. Alon-alon mawon nggih. Yo. Ya kali siji. Plak. Yo, balik kanan. Mangkal wong ae. Iki Kula takonane. takoni. Sampean kula jak mriki mun ngerti karepe. Iya, coba ate. Mateni wong. Celencok. Bali meneh. Ditimbali Ndara Pelor Wojo. Carane piye? Gampil bisa kula budek. Delok kupinge ayi. Alah yo. Kupinge laran tok. Nek esuk larane disaponi diobong kupinge ben resik. Tuwa ora patek ngrumati awak yo. Lah, kedak ki apik kok yo. Kok iso sing setunggal amit nggih. Alah yo. Wah. Tes. Halo. Alah yo. Kok nyaut jenengan suwun kok. Dongkol pat. Dawuh panjang. Apa wis ngerti kaya timbali ono ngadep. Sing jenenge Ramu. Mboten. Iki piye? Aja golek perkara kok hari iki. Tak ngerti piye malih. Pisan malih. Apa bener kowe duweni anak sing jenenge Ramu? Mboten panjang mboten. Ngene kok. Nun sewu nakoki kula. Ane Pramuni to. Ora. Pramuni anak sampean to. Cucu. Lah Pramuni anake sapa? Anak bojoku. Oh no sisan kengko. Lho, ojo tara.
Yen pancen pramune iki anak. Nggih. Mergo aku iki lak isih Joko. Nggih. Pramune bakal tak pundhut. Wah. Bang boleh nang kata. Anak pulau ambon ajem gada bu kanjeng hati pati rombongan kota. Sampean ora ngerti kabar. Kertosono Gedah calon besane sampean lingkuk ning Pakunjaran. Malah kaporo putrane sing jenenge Purnomo mati digantung. Wirangan dipun. Aku lah orang sudah dibegal mantu. Sampean tetep sida mantu ning ngantene lanang ganti. Kok ganti? Ngantene lanang dudu anake Ragalata, ning ngantene lanang diganti Pelor Waja. Iki lho, iki lho. Iya. Nggih. Pangapunten kanjeng. Nggih, lek anak kula bulun. Arek mboten bulun. Terus Iki piye? Gelem ora gelem kudu gelem. Sing mundhut karo sapa? Kudu gelem anakku dadi garwa. kok nganti ora gelem. Musae piye gembok remuk-remuk. Balik. tak bali. Yang diomongi. Anake ngomong. Yang mulai ya ngene kok. Omahe iki bonti kok salahne. Kalah ya. Dur. Balik ra. Ora. Pelan urus. Ya. Sedelok meneh aku bakal duweni bojo ae. Ampun gampang percaya lho kali wong tuwa nika. Kok iso ora percaya? Wah, bluk-bluk-blukan. Tengarep sampean ketoke mantuk-mantuk iso-iso mbiangkang. Buktekne. Wani ngapusi tumpes kelon. Buktek. Enggak. Ah.